paket bek sak omah karo sak motor bek iki. Apa Mas barang iki, Mas? 6 barang tak rego 14 juta. Nomor 1. Nomor 1 meja kursi makan. Satu meja 4 kursi, bahannya ya full jati. Ya, ini pertama. Heeh. Si kedua iki. Lemari hias 3 pintu. Full jati kabeh. Nah. Dan jerone iki copotan atas bawah, Bos. Ukurannya 1,5 meter, tingginya 2,10 meter, samping ngembene 50 cm. Kok dhuwur men lha nek gak sedeng piye Mas omahe iki kok? Ini copotan atas bawah. Jadi bawah sendiri, atas sendiri. Oh, terpisah. Ya pisah-pisah, Bos. Jadi iki dhuwuran iki kisaran iki blok, pintu, sing kene kaca. Wae khusus dhuwur khusus kaca sap-sapan. Sing Oke. kedua. Sing ketiga ini Bos bipet. Iki ada TV. Iki copotan atas bawah, Bos. Bisa dhewe, bisa dhewe. Iki ukurannya 2 meter, tingginya 2 meter. Sing kene 2 meter lho. Sing tengah. Iya full jati kabeh, iki sing ketiga. Sing keempat iki lho, Bos. Lemari 3 pintu. Ini jane. Jati tenan Mas nek iki. Oh, kira di finishing kok nek dikirim di Blitar, Bos durune. Nah, iki sing keempat, sing kelima lho, Bos, toilet minimalis. Komplit sak kursine. Ini ada pintu, iki ada pintu ada laci. Sing kelima, sing keenem iki lho, Bos, meja kursi tamu. Wis bek sama pokoke. Formasi 211 plus meja. Full kayu jati kabeh, finishing iki warna salak. Gitu toh. Jadi paket 6 barang, tawe gobur 14 juta, gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Madura. Pembayarannya piye Mas iki? Pembayarannya via COD atau bayar di rumah. Iya toh? Order gak usah gawe DP, gak usah gawe uang muka. Hanya kirim alamat lengkap saja karo Sherlock, engko barang teko omah dicek sik. Misalkan ora sesuai, ora kayu jati, aja dibayar, aja diterima. Dijamin amanah Mas ki ya? Amanah, iya toh? Pemesanannya piye Mas ki? Link pemesanan di bawah bio profil Sujud Mebel Nusantara, langsung ditutul kok nek bio profil langsung eneng nomorku. Terhubung neng aku dhewe, iya toh? Oke. Wis aja kuwatir nek order karo aku. Wis gak usah DP, gak usah gawe muka. Kirim alamat lengkap nang aku, tutul barang tak kirim teko omah lagi dibayar. Barang ora sesuai, ora kayu jati, ora usah diterima. Wis kira toh? Oke, Bos. Ya oke.